Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Fahadi mongko utawi iki keterangan. Iku muqaddimatun kang dinginake. Fi ilmil arabiyati ing dalem ilmu basa Arab. Mutammimatun kang nyempurnakake apa muqaddimah lima sailil ajurumiyati maring pira-pira masalah kitab jurumiyah. Takunu ana apa muqaddimah iku wasitotan nenga-nengai bainaha ing dalem antarane kitab jurumiyah wa baina ghairiha lan ing dalem antarane saliyane kitab jurumiyah minal mutawalati saking pira-pira kitab kang dawa keterangane. Nafa'a mugi-mugi faring manfaat sapa Allahu sapa Gusti Allah biha kelawan muqaddimatun mutammimatun kama nafa'a kaya oleh faring manfaat sapa Allah bi asliha kelawan asali kitab jurumiyah fil kayati ing dalem urip wa ba'dal mamati lan ing dalem sakwise mati. Innahu sak temene Allah iku qaribun ndat kang parek mujibud da'awati tur ndat kang nyembadani pira-pira donga. Al kalamu utawi kang aran kalam huwa ya kalam iku alafdu lapat al murakabu kang disusun apa lapat al mufidu tur kang maidai apa lapat bil wadai kelawan kang disejo wa aqalluma lan luwe sithik-sithike lapat ya ta'allafu kang dadi kasusun apa emah minis maini saking isim loro nakwu zaidun qaimun umpamane conto lapat zaidun utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa zaid au min fi'lin utawa saking fi'il wasmin lan saking isim nakwu koma zaidun umpamane conto lapat koma wis ngadeg sapa zaidun zaid. Wal kalimatu utawi kang aran kalimat iku qaulun ucapan mufradun kang mufrad. Wahia utawi kalimat iku ismun aran kalimat isim wa fi'lun lan aran kalimat fi'il wa karfun lan aran kalimat kuruf. Ja'a wis teko apa kuruf li maknan maring makna. Fal ismu mongko utawi aran kalimat isim iku yu'rafu dikaweruhi apa isim bil isnadi kelawan nyandarake sewiji-wiji ilaihi maring isim wabil qabdi lan kelawan kawaca jer wabitanwini lan kelawan tanwin wabidukulil alifi lan kelawan mlebune huruf alif walami lan huruf lam al maksude ngono ya wa hurufil qabdi lan mlebune pira-pira huruf jar. Wal fi'lu utawi kalimat fi'il iku yu'rafu bisa dikaweruhi apa fi'il bikot kelawan huruf kot wasini lan huruf sin tanfis wasaufa lan huruf saufa tasfik wa ta'ita'nisi lan tak taknis as-sakinati kang mati apa tak taknis. Wa utawi fi'il iku salah satu anwain ana telu pira-pira werna rupane sing nomor 1 mandin fi'il mandi. Wa yu'rafu lan dikaweruhi apa fi'il bita itanisi kelawan tak taknis as-sakinati kang mati apa tak taknis. Nakwu komat umpamane contone lapat komat wis ngadeg sapa wong wadon. Wako adat
lan wis lungguh sapa wong wadon. Wa minhu lan iku setengah sangking fiil nikma utawi lapat nikmah maknane sak bagus-baguse. Wa bisa lan lapat bisa sak olo-oloi. Wa laisa lan lapat laisa maknane ora ono. Wa asa lan lapat asa maknane menawa-menawa. Alal asoki ing atase menurut kaul kang suke. Sing nomor loro wa munduriun lan fiil mundure. Wa yu'rafu lan dikaweruhi apa fiil mundure bidukuli lam kelawan mlebune huruf lam alaihi ing atase fiil mundure nakwu lam yakum. Umpamane contone lapat lam yakum ora ngadeg sapa Zaid. Jadi fi'il mundure tek leboni huruf lam. Wala budalan ora kena ora. Wala budalan wajib atau pasti fi awalihi ing dalem huruf kawitane fi'il mundure min ikdas jawaidi saking salah sijine pira-pira huruf tambahan al arba'i kang ana papat. Wahia utawi asyawaidil arba'i iku al hamzatu sing nomor siji huruf hamzah, sing nomor loro wa nunu lan huruf nun, wal ya ulan huruf ya, wa ta ulan huruf ta. Ya jema'u ngumpulake ha ing asyawaidil arba'i apa kauluka pengucap sira na'aitu ing lapat na'aitu. Dadi fi'il mundhari mesti ana lapat nun hamzah af'alu iki lho. Kaya af'alu naf'alu yaf'alu taf'alu na'aitu. Ana ya ana nun ana hamzah ana ta. Wa yudamu lan diwaca doma apa awaluhu huruf kawitane fi'il mundhari. Ing kana lamun ana apa mandine fi'il mundhari iku ala arbaati akrufin ing atase ana papat pira-pira huruf. Kadak ruja yudak riju kaya contone lapat dak ruja yudak riju maknane glundung. Wa akroma yukrimu lan lapat akroma yukrimu maknane mulyaake. Wa farruja yufarriju lan lapat farruja yufarriju maknane yo kemaluan farruja. Wa qatala yuqatilu maknane padha paten-patenan. Wa yuftaku lan diwaca fatkah apa awaluhu kawitan fi'il mundhari maksude ya awaluhu fima ing dalem lapat siwan dalika kang sakliyane mengkono-mengkono ing kana mandi ala arbaati akrufin nakwu nasoro yang suruh. Umpamane contoh lapat nasoro yang suruh maknane nulung. Wang tolako yo yang toliku lapat ing tolako yang toliku budalan maknane. Wastakruja yastakriju lapat istakruja yastakriju amri metu. Wa amrun lan fi'il amr. Wa yu'rafu lan dikaweruhi apa fi'il amr bidala latihi kelawan duduake fi'il amr ala tolabi ing atase makna tolab makna tuntutan. Wa qabulihi lan rimane fi'il amr ya al mukotobati ing ya mukotob. Nakwu kumi umpamane contoh lapat kumi ngadeka sapa sira wadon. Wadribi lan gepuka sapa sira wadon. Wa minhu lan iku setengah sangking fi'il amr hati utawi lapat hati maknane mreneo sira. Wa ta'ala lan lapat ta'ala mreneo sira alal asoki ing atasi menurut kaul kang suke. Wal karfu utawi aran kalimat huruf iku ma lapat iku ma kalimat ngono ae. Layasiku kang ora patut ma'ahu ing dalem sertane ma apa dalilul ismi duduake isim wala dalilul fi'li lan ora patut apa duduake fi'il kahal kaya huruf hal wafi lan huruf fi walam
lan huruf lam. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.